Indra wonten dawuh ulun. Ulun mau paring dawuh piye? Kedah dipun tenggo sinten titah ingkang minggah wonten ing Kayuwangan. Inggih titah menika nggadahi lho menika mboten pangling kados Ponokawan atmajanipun Kyai Semar Pukulun menika Bagong. Yamadewati wonten dawuh. Wis kage nek arep tok jabut nyawane jabutan. Wah menika seret Bu. Ditah menika mboten kenging dipun jabut nyawane. Ah mula aja sok ngegungke duwe dadi dewa tukang jabut nyawa apa parti jabut apa parti jabut. Inggih. Lah tegese urung rampung uripe ngono lho. Inggih, inggih. Inggih menika Di. Ah ngatas-atas lho Di. Nadyan namung kados mekaten menika sajaipun kok sampun gembol kok Pak. Menika namung Bagong. Ah sampun kemengke. Menawi saged tembung Ming menika dipun singkiri lho, Di. Ming menika ngendhak dhateng saminipun boten sae. Wonten tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Ah, monggo. Bagong dipun timbali. Ah, oh, dikul kedah dipun petang lho. Kula sampun matur kedah sepeleh, kedah sabar. Mengsah titah ngaten menika nek ora sabar, malah ketekuk-tekuk mangke malah kewirangan. Ah, inggih. Inggih, Kang. Kula aturi nyekecaken anggenipun lenggah. Inggih, ngestaken dawuh. Bagong Ponokawan Bagong Padha Raharja sak prapta kita. Ngilaheng. Awi gena mastu namat Sidam. Sidam sekaring bawana langgeng. Ngilaheng sekaring bawana langgeng. Ah, modar ora kowe. Ah, lagi sepisan omong larake ati kok. Sebutane dewa nggo dolanan sapenake dhewe. Mboten nggo dolanan Pukulun niki lagune Gomblo. Oh iya iya. Pukulun Bathara Guru kedahipun prisa nate kagungan titah ingkang sampun seda. Naminipun Gomblo, rumiyin dados penyanyi. Kemudian mboten tahun 90-an kurang. Iya iya. Ulun kelingan. Ah, niku lagune ngilah entah. Ah, lagi teka wis mutahke wedang. Padha Raharja sak prapta kita Bagong. Pangestunipun Pukulun tansah pinayunganing kawidadan niring Sambikala. Pukulun bekti kula konjo. Ulun tampa. Sami-sami ulun nggih nampa. Pangestu kula pundi nggo jimat paripe dayanana kasantosan. Kenapa kita nalika semono arep munggah ning Bali Marti Kunda teka minggok dalan pados toilet Pukulun. Apa sebab? Sampun ngampet kawit sak ngandhaping gunung Siulaulu. Gunung Siulaulu iki gunung endi? Ah, gunung kok Siulaulu. Gununge kalih Pukulun Siulaulu menika. Ya Bagong, Gunung Himawat. Gunung Himawat kula sampun ngampet Pukulun. Iya. Bagong prayoga nanggonira ngadhep. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyangkana sanipun Iwang Bathara Guru, Bathara Manikmaya. Sampun kirang boten kirang sekeca Pukulun. Iya Bagong, mekaten inggih Pukulun. Ah, Bagong. Padha Raharja sak prapta kita, Bagong. Lodolon. Cara-cara Bathara Lodolon to ta. Bathara Narada. Ah iya. Wah, jan, naman kok ora gede-gede. Aja ngawur kita iki ya ngomong sak penake Narada iki ming semene iki. Nggih, Pukulun. Bekti kula kunjung Narada. Mugi kantang piyong ngersanipun Iwang Pikulun Bathara Kaneka mawarna-warna. Kaneka putra. Ya. Pangestu lho tampanono ya, Bagong. Lha pundi kok jimat barik. Trondolo iki aja. Aku ki ngajari rasane kaya iso ora kuat sawula totok mudar. Wes. Bathara Narada notok Bagong. Iki mergane kose. Kose kok urung-urung kaya sarep iki mergane patumu. Bagong Padha Raharja sak prapta kita. Bathara Indra. Iya. Nering Sambikala. Bekti kula kacur Bathara Indra. Katur Bathara Indra inggih Bathara Warkop. Bagong Padha Raharja sak praptamu. Yamadipati. Hus. Ora basa anu Pukulun Yamadipati. Bekti kula kunjuk Pukulun. Ya, sampun nate njabut
nyawa titah sampun angsal pinten Bu Kulon? Ya wis akeh sing padha tak jabut nyawane. Kowe nek kurang ajar tak jabut nyawamu. Lho. Wis ya Mas Dipati, ya Mas Dipati. Ora usah sok aneh-aneh. Bagong nek ngene iki ora kena disanak tak kandhani. Nggih, prayogakno Bagong. Sampun mboten kirang prayogi Bu Kulon. Ya Mas Dipati. Bu Kulon. Piye Bagong? Sowan kula wonten kalipun Bu Kulon Bathara Guru menika namung badhe nyuwun priksa Bu Kulon. Nyuwun priksa perkara apa? Bu Kulon Bathara Guru menika menawi adus dangu. Amargi kaleke papat. Lengosoki mesti suwi. Sabar lho Di. Sabar. Bagong menika pancen pakartinipun ngados mekaten menika. Tabiatipun watakipun nggih ngaten menika. Sampun ngantos dipun lebetaken wonten ing penggalih. Iya Bagong pancen lu nek siram suwe. Remen kula Bu Kulon. Iya Bagong. Nggih. Kula niku wonge niku seneng guyon. Dadi teng pundi-pundi niku anggap kula niku kabeh niku sedulur. Kaya kanca kula dhewe kabeh. Iya. Ana apa meneh Bagong? Napa ingkang wingking kalih menika widodari? Iya Bagong. Jare ayu kok elek. Widodari kuwi werna loro, ingkang ayu, ana ingkang elek. Wah, campur aduk. Sing widodari sing ngajeng iki ayu-ayu, sing pinggir mriku elek dhewe nggih Bu Kulon. Ya wis ora dadi ngopo. Gayane ngau kok. Sing endi ya widodari kacamata. Ah kae lho sing nika lho sing teng mburi nika lho, mburi dhewe nika. Cengengas. Wah dicopot saniki kacamatane dicopot. Wong udu kaca plastik. Lah sing sabar Mbak. Ponokawan Bagong. Dalem Bu Kulon. Ana wigati apa dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan. Apa saka karep kita dhewe? Apa saka kalawan bapakmu Semar? Kula kesah saking Karang Kadempel menika malah mboten ngerti Kang Gareng, Kang Petro nggih mboten ngertos. Bapak Semar luwe-luwe nggih mboten ngertos. Lah, Bagong ki rene kok nggawa bola iki piye? Menika penggemar kula Bu Kulon. Iya. Ya, syukur. Wah, lho kok saiki raine dinae blethokan barang. Ora apa-apa. Ngaten nggih Bu Kulon. Iya, Bagong. Lah, Bapak nggih mboten ngerti, Kang Gareng nggih mboten ngerti, Petro nggih mboten ngerti. Wigatine kula niku ora lara ati kula. Sebabe apa? Sebabe kula niki rumangsa nadyan anake Semar kok kaya dianak tirikan. Sik. Semar ki adil tumrap putra-putrane kabeh. Kok rumangsamu dianak tirikan? Kula niku wingi dolan tenggene Gareng, terus dolan tenggene Petro. Wong kanca kula nggih ming Mas Gareng kali Mas Petro. Teng mriku niku kula diceritani, dilalah dadi siji do jagung. Kita Gareng lan Petro nggih teng omahe Gareng do omong-omongan gayeng menika. Pertama membahas pilihan presiden. Terus angka loro suwe saya mrambat ceritane gayeng mes saking jam 09.00 esuk nganti dalu niku kula mboten wangsul mergo rembuke pun dadi tenggene wong tuwa. Gareng kalih Petro niku do rangkul-rangkulan awak dhewe iso ketemu nek karo bapakne awake dhewe ya Kang Gareng. Terus Petro ngerangkul Gareng, terus Gareng ngerangkul Petro. Jebul bapakne dhewe saiki wis dadi dewa. Ati kula niku cemburu. Mergane mboten wonten sing ngerangkul kula. Terus Begawan Salantara ya Begawan Gandarwa Maya ya Resi Gandarwa Raja Bali wis urip ning kayangan. Awak dhewe mengkari ngetutke Bapak Semar nganti tutup uripe awake dhewe terus ngono kuwi Petro nggih ngoten niku terus do pokoke salaman niku terus linggo jejer. Petro karo Gareng do selfie.
Upload ditulisi anak Salantara. Ati kula kok kelara-lara. Keloro-loro sababe apa? Kula anake Salantara ya, Truk. Petrone ora wangsulan ming menjep karo melengos. Ya udu ngene ngono. Bapakku Begawan Salantara ya ora anak-anak kaya ndok banyak ngono. Anjuk aku anake sapa ya, Truk? Aku ku ya asline dudu anake Semar to, Truk. Dudu, Semar ki ra ndek anak. Semar ki malah anake ning Kayangan kabeh. Kae Bathara Kamajaya, Bathara Pathok, Bathara Gandamanan, Bathara Sarkem. Kuwi anake Semar ngono. Anake Semar, aku anake Begawan Salantara. Muni ngono. Aku dadi kelara-lara. Terus ada suatu ketika. Sabar lho, Di, sabar. Bagong menika bahasanipun ngados-ngaten menika, sampun kados-kados dipun anggap kados titah sanesipun. Nggih. Lho sing nggih kono. Mangsa kala suwen mangsa kala iki pada suatu ketika kula niku ngalamun. Lho, ndak aku ki anake sapa ya? Upama aku ki duwe bapak, mestine Bagong ki kudu ngabekti karo bapak. Kudu iso mikul dhuwur karo nglindhengke bapak. Trembelane. Mikul dhuwur mendem jero. Mendem. Ana ora dipendhem ora diglindhengke. Ora diglindhengke. Didonke kok diglindhengke, gundule atos ora. Mikul dhuwur mendem jero karo bapak isih ana nggih. Kula niku kepengin ngabekti ngersanipun bapak. Nek bapak wis ora ana ya kula kepengin weruh sareane bapak niku teng pundi. Saora-orane ajeng kula suwunke pangapura kalih. Ngono, nggih. Terus kula mikir, sing kula jak rembugan ming bojo kula. Lho, bojo kita? Nggih, niki bojoku to ngenteni teng repat kepanasan. Lho tok jak ning Kayangan to, kula jak. Nek ora dijak teneh, ngomah niku dibabahi Petruk. Petruk seneng kalih bojo kula, lek ngerti wis suwen tak nengke wae. Ben dujok, tak ujok Petruk, Pak. Pada suatu ketika kekrek cengele. Bojoe, iya. Dumuk bathuk senyari bumi. Garwa niku jarwa dosake sigarane. Jiwa. Garwa niku ana sing nyebutke rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Garwa niku nyebutake rong awak sing dadi siji. Mula nyok dadi siji ta. Sabar. Aku sing teko Bagong ki piye? Lah iki sing njaluk sing nanggap kok. Nek ora seneng kula ngucat teng mriki nggih sing kira-kira ora cocok lakon niki nggih mangkondur. Sing njaluk sing nanggap butuhe Pak Ganevo sak keluarga. Bungah niku wis sah. Lho kok malah nesu ta bocah iki? Ah sampean cerewet. Kakang Rodo kendel ya Kayangan iki karepku aja dienggo sak penake dhewe mengelekke tata krama. Iki tata krama kok banteng ambyar. Iya wis ora Bagong ora. Ngonten niku Bu ora usah munggah nang Kayangan. Ora lagi datang bulan ta. Kayangan ki nggon resik, nggon suci. Selagine wong lagi mlebu nang sarean. Iki Kayangan iki nggone dewa engko ndak terjadi goro-goro. Nggih, ngoten terus nunggu nang repat kepanasan. Repat kepanasan ki ra ana iyup-iyupane. Ameng wong wedok kaya ngono iki. Sing nggih sinuwun tak nyemet rokok sik nggih. Iya. Kayangan kuwi ora entuk ngrok. Sing ngomong sapa di yang salah? Gareng nek ora udut ki ora iso mikir. Iya, Pak. Iya, lah mbok ndase tancepi rokok. Cocoba wae. Ora usah suluk. Sembrono ora. Ngaten Bu kula. Nah, inti dari segala napa sing kula aturke? Inti dari segala inti. Ahli dari segala ahli. Pinter bocah iki, Terus.
Rembug kula menika jan prisa Bu Kulon. Iya. Nyuwun prisa apa, Bagong? Bapak kula niku teng pundi? Bapak kula niku sapa? Nek sinuwun niku menangka dados dewaning para dewa. Kedahipun ngertos bapak kula niku sinten, napa pendhita, napa Nalendra, napa titah selumrah. Niku sapa Bu Kulon? Petro kalih gareng iso ketemu karo bapakne. Mosok kula ora iso ketemu karo bapak. Nun, bapak kita kuwi Semar. Semar niku bapak sambungan. Niku dudu bapak kula asli. Sapa sing muni Semar? Karat sirit. Udu Semar, udu Semar. Ning perlu dipikir. Nggih, Bu Kulon. Aduh, Bagong. Aduh, yang napa Bu Kulon? Ulun kuwi kaget. Dadi kita ingkang nyuwun prisa kalawan panjenengan ulun. Mangke rumiyin. Ingkang dados dewaning para dewa menika sinten? Ulun kedah ngertos. Kita. Lho. Sing positif ulun. Kita apa ulun? Jare Bathara Guru. Sama niku Bathara Guru apa Bathara Ulun? Apa Bathara kita? Ulun ki sebutane panjenengan ulun. Nah, yen kita ya kita. piye iki? Rada nyuwun pencerahan. Nek nyebut karo wong liya kuwi kita. Nek nyebut awake dhewe kuwi ulun. Ki cara kadiwatan. Ah nggih, kula pun saking menika kula nyuwun jlentrahipun ingkang langkung permati. Upami bapak kula niku pancen bareng kalih bapakne Petruk, bapakne jamaning Jim. Kula nyuwun supados paduka pukulun paring dawuh bapak kula teng pundi. Niki pun jujukan kula ora takon pendhita, kula ora takon wong pinter, kula ora takon wong wasis. Ning sing kula goleki sing ngerti kasunyataning donya nggih menika paduka pukulun. BTW pukulun boten mangertos lan boten saged nedahaken wonten pundi dunungipun bapak kula. Kula wis pamit kali bojo kula. Bu, nek aku Bathara Guru ra iso nuduhke, wis kowe cepak-cepak ya Bu, nek engko weruh kebul nang Kayuwangan, cetha aku ngamuk nang Kayangan. Nek walok ana titah mati nang Kayangan, aku mati nang Kayangan ikhlasno Bu. Kowe mulih ngomongi anak-anak. Nek bapak wis ora ana. Bojo kula wis tatak blas ora nangis. Wong bertahe bojo kula ya ora tresna kali kula. Mula ora nangis. Ning ewas ngono tetep kula tresnani. Mila ingkang sing menika kula nyuwun pukulun Bathara Guru mboten ketang namung seklimah. Bagong, bapakmu iki nggone nang kene. Niku wis mujudake sebagian tumraping kula. Kula anggap paduka pukulun menika pranyata dewaning para dewa. Iya, Bagong. Nggih. Oh, pukulun sampean dewa ora duwe rasa kamanungsan. Ngopo, Bagong? Mosok sapi nggo ancik-ancik. Iki anggere mripate tekan kono-kono iki apa-apa ditandini. Wae lah, lan apa wedok? Lho. Mbok kene tak gone dokter hewan tak suntikke men meteng. Dadi pirang-pirang mengke didong. Kula sing ngokke nggih Pak mutar kowe ora. Bocah kok sembrono sak penake dhewe. Mekaten pukulun kula nengga menanipun pukulun Bathara Guru. Sekedhik kemawon kula tengga. Ananging menawi paduka pukulun boten saged nedahaken wonten pundi dunipun bapak kula, ateges boten wonten gunanipun sampeyan menika dados dewaning para dewa. Ten artinipun sampeyan niku minangka dados dewaning para Jawata. Kula mboten trima minangka dadi titah sampeyan. Nek sampeyan sing dadi sing nitahke kula takoni kok sampeyan ora iso wangsulan. Kula trijang sing kandel. Sumbar kok kleru. Jagang kok ajang. Jagang sing jero beteng sing kandel. Hah? Jero beteng sing kandel. Kula aturi nyawisaken dewa-dewa sing digdaya. Wedi mungsuh para dewa. Kula ajeng meksa paduka pukulun supados paring pangandikan. Estu menika kula mboten gojek.
Nek sampean mboten saged nepun bapak kula. Sumpah kula disekseni keblat papat segara gunung. Pertama kali sing ajeng kula pateni niki dioseng teng iki ngapa ta cah iki wong aku ki ra melu apa-apa kok. Sing dipateni ulun ki piye? Tak patenane men rasa nggodha sinau. Lho. Kadake listrik ora. Kakang Trada. Punapi? Kados pundi Kakang? Kula menika bingung. Badhe nesu kok mboten saged. Lah iki menika ampuhipun Bagong wonten niki menika. Bocah gecul murah. Rasane arep nesu ning dheke omong meneh niku sampun geli rasane. Geli Bu Kulun. Kula niku pancen menggelikan apa Kulun? Lah nika ngendikanipun rak waton neraka. Monggo Bu Kulun aturi paring pangandikan. Sinten bapakipun Bathara Trada? Lho. Sing tak takoki bapakku apa bapak? Iya, Deng. Ah sampean ngomong wae lali. Bapak kula maksude kok bapake Bathara Trada. Nggo ngapa bapakmu ya? Sembrono ora. Aku ora takon bapake Bathara Trada. Sinten? Takon. Sinten Bu Kulun? Bagong. Nun. Estu napa Bu Kulun? Bagong aja kaya ngono. Ulun kaget. Alon-alon kondo karo kita. Nggih. Niku harapan kula namung sampean Bu Kulun. Nek sampean ra iso ngandhake tenan iki kula wis peteng mripat kula. Kula ra nyawang dewa, ra nyawang titah. Kula wis nggo bendho pun kula sah. Ngamuk tak tegori wit-wite. Tak resiki kabeh. Ya malah matur nuwun. Welah. Adi, ampun kados mekaten. Lah wong Bagong ngaturipun badhe ngresiki kayangan. Wah, padake tukang kebon ora. Bu Kulun, wonten widodari ingkang ngedeng ngiris jambu dipa nirmala, Bu Kulun. Iya. Widodari para dewa kuwi daharane jambu. Salak purun mboten? Ya mesti. Ora ana. Oh, bojo kula seneng salak. Kentrose. Bagong pancen cangkeme elek terang. Ning kayangan kok waton muni sapenake dhewe. Monggo ta Bu Kulun niki jamipun mepet. Niki mengke bar niki terus widodari Mimin kali Apri ajeng pentas Bu Kulun. Iya, bar sawetara. Nggih. Pun monggo kula aturi paring dawuh. Bagong sing gedhe pangapura kita. Ulun boya ngerti. Dasare pripun kok sampean mboten ngerti? Ulun boya ngerti sapa wong atuwa kita. Sebab saka sak ngerti ulun, kita kuwi ora dianakake nanging cipta. Cipta sapa? Bapak kula cipta sapa? Mboten wonten kene, cipta ketel, sora geneng. Niku wiyagane bapak kula mbiyen. Aja ngawur. Sarana cipta tegese nalika semana Semar Kakang Ismaya munggah ana ing Kayiwangan nyuwun supaya diparingi kanca sabab urip ana ing jagat mung ijen. Lan kita kuwi sak tenane tak kandhani Bagong srana cipta adi saka ayang-ayangane Semar. Tegese kita kuwi ora dianakake dening sapa wae nanging dumadi saka ayang-ayangane Sang Hyang Ismaya ya Kyai Semar Badranaya Bagong. Modar do kaget kabeh. Nabuh kok sendhe. Sapa Bang? Para dewa-dewa. Do nabuh gamelan Lokananta kok sendhe-sendhe. Wah, larangan telur ora. Mbubarke kadewatan. Mbubarke kapang rawit ya kaya ngono. Bendo kapok. Rumangsane. Pukulin. Kanthi pangandika panjenengan ingkang kados mekater kula mboten trima. Kula ora gampang masak mewujud ayang-ayang menungsa kok dicipta dadi wong ki. Pundi kelakone kula tak takon. Ngarani sampean tukang las ya sapa? Sampean ki dewa. Ning ora mungkin nek sampean iku nyipta ayang-ayangane Semar kok iso dadi Bagong. Upama kula niki
percaya nembah karo bapak kula mongko pengen kula niku sungkem karo wong tuwa kula pukulun. Niki sampeyan wis bibiti perkara karo kula. Lho Bagong njur ngadeg kaya ngono. Kita nggo kualat. Men. Kualat tos biyen-biyen. Semar kae gene tak ketak sirahe aku ora kualat. Nyai ra Jawa-Jawa. Walah, pripun di sampeyan le paring pangandikan sajae kok natone atine Bak. Ora iso mari ambek dipresake. Kok sak penake dhewe lah dene tangane papat. Apa namanya tangane papat kaya sak penake dhewe? Malak kuwi jenenge. Iso wong loro sing tok tandangi, heeh. Aku umpama di tangan papat ora bungae ya. Wis, loro sisan rame siji. Padake apa? Ning aja kaya ngono. Ora iso aku nek ora ngamuk. Ora wis gelem ngandhake nendi bapakku Bathara Raja Bathara Indra Yamadipati Brahma Semeru Ngawi kabeh ora peduli. Anggere ora do ndudunge bapakku nendi Bathara Guru kudu mudhun saka sela mangumpeng kandha gunane sampeyan dadi jawata nang Kayangan Surabaya. Percuma. Tidak ada gunanya. Aku ora trima nek ming wangsulane kok ming Bagong kowe dumadi saka ayang-ayangan. Semar-semarene nek tak engkeke nggon panasan ya isih diayang-ayang. Berarti ming ngapusi, ming arep nglegani karo omongane penjaluke Bagong nek ming jawaban ora tekan Kayangan ora masalah. Ning gandeng wis tekan Kayangan kene wangsulane dewa ming sak kepenake dhewe. Bathara Guru ora mundhut karo pinaon. Syarat ning tempat kepanasan legane atiku. Kaya kowe derajat deranyak kowe wani neranyak marang panjenengane Rama Pukulun Bathara Guru anake lanang ora trima. Bagus kowe angling Darma ya edan tenan kowe saiki ya omongane iki waton nyelekep iki sapa iki Ulun Bathara Indra Bathara Guru iya kelas pira kowe diulang bapakmu Ulun ki dewa kok kelas pira? Oh, bapakmu guru kok. Ulun putra ingkang nomor 4 kita nantang karo Wuang Pulun Bathara Guru tegese kudu iso ngalahke karo anake sithik. Bagus. Tangane ora nyekel ngene iki. Homo ya? Ora. Aku wong lanang kok di. Oh. Dewa nek ora tau nyekeli kaya ngono. Ora ana sing mlentung sithik dicekel sak menake dhewe. Aduh. Lha niki wajeng guyu ning wedi kali Bagong. Ya mau diwaca gak jabut untune. Iya. Ora Bagong. Tenan iki Bathara Indra. Maksudmu kowe metu njaba apa ora? Lho, kepiye to iki? Dewa kok kaya ngono ta omongane. Oh, mula dewa ki ora tau do ndek anak. Awang ditokke njaba. Tegese metu njaba ki metu ana ing ngrepat kepanasan. Oh, begitu. Maksudmu kowe nantang karo aku. Sing tawedene apamu ngalahke Bathara Indra, kelakon adu arep karo Rama Pukulun Bathara Guru. Metu njaba, Ndra. Metu njaba kasino karo Dono. Aku ora wedi. Kerubutan nyandang ngocip. Ngono kae. Kaya nggon film padake aku wedya ora wedi. Wah, wis Indra jan metu wae ndak malah geger kae. Ayo, metu. Kowe ora iso ngandhake bapakku nendi dewa-dewa tamuk kabeh ngene-ngene iki. Wah.
kok nendang weteng lho. Kakang rada dipun menampakaken. Wah, Bagong ki pancen bangsat tenan. Madhep kene terus sikile duncalke kena nggon weteng. Inggih. Kados pundi Kakang? Ah monggo kula mboten saged nengahi perkawis menika. Menawi adi guru nengahi dhateng perkawis menika, kula sampun mboten saged matur menapa-menapa. Kula rak munjatur sapaduka tadi. Ingkang damel geger menika titah ingkang gara-gara wonten ing kayiwangan. Namung semunipun menawi dipun tandhiaken Bagong menika kok tumrap kula leres. Leres kados pundi Kakang? Bagong ya ora dijlentrehi. Saka kendi to kedadeane? Nyatanipun paring keterangan nanging Bagong sajaipun sampun boten pitados. Saya ora percaya wong wis dheweke Bagong menika nggadahi kapitadosan nek anggenipun gumelar wonten ing Jakarta tegesipun gadah Sudarma. Nek ming diapusi utawa dikandhani saknyatane, mongko menika inggih saknyatanipun kados mekaten menika Bagong dumados saking ayang-ayangipun Kyai Semar. Ning bocahe wis ora percaya. Lah menika berkencang warudara kali cedhe sapa singgal. Nanging mboten ngaten mboten badhe rampunganipun. Menika rak sak penake dhewe ta nika. Wong mau wis metu ning njaba kok bali meneh menika ndas pundi? Wah, menika lho, walah wis cilaka lho. Ora dadak nguyuh nek ndi dadak nguyuh. Kayangan gon suci kok ming duyuhi sak nggon-nggon. Walah cilaka ora. Di menika ndas pundi? Ya Madimati wonten dawuh. Parengake kita nganggo daya kekuatan kita Bagong sendal mayang wis wani gawe geger kayiwangan ya Madimati. Sapa sing ngakon Madipati? Sing ngakon Madipati sapa? Di kula mboten tuwet-tuwet lho, Di. Waduh, lha pripun menika? Kemanen kowe Bathara Guru? Ya Madipati njabut nyawaku. Untung aku wis gawa serep saka omah. Ya Madipati gawa iso mati. Wanine kongkonan dewa-dewa. Nanti Bathara Antaradima. Kakang Narada wonten pundi? Kula wonten. Narada! Penyakit ora. Kayo. Dewa kok wedi karo titah. Wah, iki kepiye iki Di kok tatanan kayangan kok geger kados mengkang sane ora. Tak nandangi Bathara Indra. Edan, iya. Menika menawi mboten kesah malah kewirangan. Wah, pripun menika kayangan kados mekaten menika dipun tonton ngambah Dirgantara. Monggo. Wong kang kaya kowe Bathara Indra penyakit kuku mengatasi titah kok iso ngorak-arik kayangan nganti Rama Pukulun Bathara Guru wae ninggal bali Martya Kundha Manik ngambah Dirgantara ben sani mbok ben. Arep ngapa kowe? Nantang karo aku kowe? Nantang karo aku kowe? Ora minggat dibantani akhirat. Semono uga kowe Bathara Indra. Lena Pangendama cemplungke kawah Candra Dimuka. Lho. Sing nyemplungke ki dewa. Wis nyemplung dhewe-dhewe wae. Aku ya nyemplung. Yo, ora apa-apa. Anggo klambi renang lho ning. Men ketok asik. Yo. Wong edan kendara dening aku tandangi. Wedi ya aku.
lagi ana wong limbukan. Nyelo-nyelo sapa iki? Dewa awake abang. Takon karo aku. Jawata ing swarga Dahana Bathara Brahma. Wow, Brahma. Wah, iki kakangne Mantili. Udu iki Bathara Brahma. Brahma Kumbara Dudu Brahma. arep ngapa wae? Timbali Wang Pikrun Jatimurti iki nen ngundurake kowe. Ora gelem bali aja takon dosa. Apa aku kelakon mentala karo kowe takon? Kowe kira ngerti karo kadigdayaning Bagong. Sang Hyang Bathara Indra wae kalah karo aku kok ming Bathara Brahma. Maju sejangkah, aku mundur sejangkah. Aku maju sejangkah kowe Mundur sejangkah. atene ora ketemu-ketemu. Ayo ngono kuwi wong perang ki tehnike dhewe-dhewe. Lena pangendamu tebak dadamu kageteh kowe, mati tanpa dirongsen. Omonganmu iki lho angel ditampa karo para Jawata. Pancen tak sengaja. Arep piye kowe? Pecah siramu. Pecah. Tegese kowe tak pecah siramu. Maju ladeni Bathara Brahma. Iki merganing patimu. Iya, tiba padha-padha. Kowe iki janigo karo aku. Ngerti aku, kowe anake Semar to, anake Sang Hyang Ismaya to. Iya. Mula kowe iki jani isih iso tak eman apa ora? Rasah eman-eman aku. Ayo pokoke kowe melu Bathara Guru tetep dadi mungsuhe Bagong. Oh, lha apa aku mentala karo kowe? Apa kira nyabut nyawamu? Wes, ya mau Dipati. Nek pancen kowe arep njabut nyawane Bagong nek iso. Ning kowe ora iso njabut nyawane Bagong, tak jabut nyawamu. Lho. Lah kok nekat ki piye? Nekat wae nek ora nekat ora kecekel-cekel wae. Ora dinekat. Oh, mati dereng aku jabut nyawamu. Jabut genti ora iso jabut karo Bagong mati. Wah. Oh. Modar dikandhani ora gugu. Jabut tusuk mamu. Ayo Tangya. Yen pancen kuwi anake Semar sing digdaya Tangya. Tangya leganing atiku. Ya kene ya. Wah. Apa ora? Agene dewa ki mung karo wong kening semute wedi. Karena kene drubung semut geni. Ya golek sing kepenak. Melayu ya Madipati ora sembodol.
yana wong aprang kasangsayan sangsayan milahing ora nyono babar pisan lha kok dadi Bagong duwe katiasan ingkang edapi kabeh para Jawata padha kalah kabeh padha golek papan pendelikan Bagong kene ngopo dene jeneng kita tetep hambrung kaya mengkono lho ora basa karo ulun gunane apa aku basa karo sampeyan nyatane sampeyan wis iso ngandhake teng endi bapakku gunane apa aku nganggo tata krama nek sampeyan tak jaluki tulung blas cilaka iki Bagong sampun kados-kados kan sampun boten saged dipun nilikaken waduh kaose barang dicoplok kok kados mekaten inggih Kakang inggih ngatos-atos lho Di kae Bathara Teka kae ngopo kae lho kok Bathara Teka kowe iki nek ngadeg kaya jog nyakit ora Bagong ulun mboya melu-melu wis dewa kok ora melu-melu dewa kok jirih anggepe terus aku terus melepas kowe iki dewa napa piye Bathara Guru ra iso ngandhake ajar Bathara Guru iso tak rangket nerodane awer-awer kecekelak tali nang kowe tak plotroki kathok cilaka aku malah merinding aku piye Bathara Guru ulun mboya ngerti mboya omongan kok mboya ulun kita ulun punapi mboya ora iso ngedongke karo bapakku sapa piye lek iso mboya ulan iki ngatos-atos menika panjenengan notoke dhateng gesang kula panjenengan iso piyambak to beter-beter talene ning kowe tadi plotroke isin kula mboya piye kita Bali mboya sapa kita iki sapa jenenge Bagong kok awak lek wita kita Bali punapi mboya ngandel ora bola-bali rameng punapi mboya kita ulun punapi kata-kata apa kita punapi mboya ulun kita sengit ta yen kita mboya Bali ulun sampurnake ning kene sewadah lho kandel ora dilaka to sewadah piye nek sampurna sewadah nek 76 rong wadah Bagong ulun malah bingung guneman karo kita meneh bolan-balane kita ulun kita gong baline dituthuk ayo der dewa lagi delek-delek kok digetak delek-delek karo mangan wayange nang kene kok madhep Wiyaga kok ora seneng wayang kita wis sapa-sapa tok seneni aku bebas rumangsane pokoke areng apa kowe ketiban guntur geni guntur angin sirna margalayu lho guntur saiki wis dadi angin to sangertiku guntur iki cuci motor guntur geni guntur angin pun digek didawahi bocah ngene rasa macam guntur geni guntur angin remuk awak kita ajur ora iso kinuku Bagong tibano Bathara Guru guntur rang aku kabeh ora wedi aku haslagine genine Bathara Brahma wae ora mempan kok meng guntur geni guntur angin bareng nabuh do kesenengan disuwuk ra gelem Bagong kok nganggo jengkelit bareng samulai melu ketumrakan nyaran iki lho dapuane perang kudu salto terus
Das pundi Di? Tapi das pundi? Guntur geni guntur angin boten temomo. Ah, cilaka ya cilaka. Ah. Apa kowe? Siap-siap tak blotroke kowe. Aduh, trondolo iki. Guntur geni guntur angin mboya temomo banopo. Kekuatan supranatur. Sing iso ngalahke apa-apa. Ayo, gene ora temomo ning awakku. Guntur geni guntur angin plecak. Ora apa-apa aku. Kena cis trisula. Lho, arep nyontek kowe. Arep nyontek aku kowe, ha. Cis trisula, tibana. Aja kok yamin aku ora apa-apa. Mesti kaya serius alene. Nek iso dadi Sri Karonron. Gugu karepe dhewe tiban pusaka cis trisula jebluk wetengmu. Tibana Bathara Guru kene marganing pati kita Bagong. Ulun bakal nibake pusaka kok kita nyuwuk gamelan pengumuman Mercedes ade dipun singkiraken badhe kagem liwat mobil sanesipun. Wah, arep perang kok mengumumke parkir. Edan iki. Oh, iki kagungane Ibu Sinden ingkang nomor kalih Mercedes tong. Mercedes AB titik-titik HD Malang nang dalan mau mesin cuci kok dienggo mobil. Buka laundry kok nang wayangan. Iki mobil kok padake mesin cuci. Ha suarane kaya mesin cuci. Nek mlaku mak ayo disingkirke Mercedes. Bojomu nanti kon nyingkirke ora. Mercedes AB. Kon tutup wae. Ya ini kok buka laundry. Tiban cis trisula jebluk. Kajengipun. Nek mboten ngaten Bagong mriku mboten kamuganing Semar diceritake. Nek Bagong wis wani gawe geger enten kayangan. Semar tentu badhe saged nampi Bagong kawontenan kados ngaten. Aduh. Mas. Sampean sedo wenten kayangan, Mas. Yem, non. Jabut ke yem. Biasane ning jabut aku to saiki kowe. Sampeyan mboten mati. Mati lengane jek akeh kon mangke. Men do weruh kuwi dewa-dewa nek Bagong iki nek men ditancepi oyone wis kulina. Nggih. Alon. Sampeyan iki mati bleseke. Wong kon jabut kok mati bleseke. Risi nang weteng iki. Kakek Bathara Guru, mangga Bu Kulon.
Mas, aku tangi rasa kuwatir. Minggat. Piye? Saya kurang terima. Arep nancep ke pindho. Heeh. Apa piye? Masalah. Aku selalu siap. Wes, arep nancep ke pindho, ora masalah. Ndang, tak tunggu. Ora gelem nancep kowe tak rebut pusakamu tak tancep kowe. Wah! Kencang marudayang Pak Pong. Mbok bolong ali codhe sapa sing gawe? Kakang Trada. Mboten nginten menapa sampun paduka ngendikaken nalika panggihan wonten ing Bali Parti Kundha manik teka kababar dados kasunyatan wonten muganing titah ingkang minggah wonten ing Kayiwangan ing pengawak Bagong malah sak mangke saged damel geger madyaning Kayiwangan Suralaya. Wah menika ing atase Bagong menika namung derajate ngaceplek namung Panakawan lah kok wah kenging guntur geni guntur angin mboten menapa-menapa kenging cestri menika ategesipun Gagem menika nyolong pethek ngatasipun namung derajate ngaceple lah kok kewu. Kasinungan kadigdayan linangkung kados mekaten di Kakang Trada kasinggihan. Lajeng badhe tedhak wonten pundi sak mangke iga pertikilipun Kakang Kanika Putra. Kayiwangan sampun dipun papani dening Bagong. Lajeng kula kaliyan paduka Kakang Trada badhe nyuwun biyantunipun sapa? Kakang menika abdinipun para Pandhawa. Sedaya lampanipun Bagong menika dipun aturaken dening anak Pupaya Prabu Darmakusuma kaliyan para Pandhawa sanesipun syukur bage wonten Tandrawati. Menawi ngantos sami punika kados mekaten menika sakmangke sami murina dhateng Bagong tartemtu saged ngemutaken dhateng ponakan Bagong Puntadewa Kresna Werkudara Janaka ulun nyuwun senjata miturut. Kowe tak arep-arep cah bagus. Lah kok dadi ora netepi kewajiban kaya kakangmu sakloron. Pancen tak sengaja, Pak. Aku ra sowan wanci gara-gara. Aku jane wis ngerti gareng nembang apa Petruk nembang apa do begijikan. Ternyata ketok saiki sapa yang berperan besar dalam hal gara-gara. Loh. Maksudnya piye? Nyatane kowe metu wong telu Semar, Gareng, Petruk blas ora ana sing iso gawe guyu penonton. Kehilangan nyawa. Nyawane aku. Wah, ora sombong le. Ya mengki mau mergo klasikan, bapak ki piyai sepuh ngetokke sing klasik-klasikan. Saurarane klasik-klasikan kan ana dagelan kaya to. Motongo lan sak piturute. Motongo ki apa maksude cah kuwi? Hah? Saurarane Petruk dadi Rawana, Gareng dadi Rama, Semar dadi Sinta. Lho, iso dienggo menghibur kok meng coklat abang ijo putih, coklat biru telek kebo. Cah kok omongane kaya ngono ya. Ngopo Bagong? Ngene, Met. Sowanku ngersane bapak kejaba aku ora melu gara-gara aku jane duwe wigati, Pak. Wigati apa? Demben aku jagongan karo Petruk karo Gareng. Ha ta, Tru? Ha ta, Reng? Iya. Kowe wong loro do rangkul-rangkulan karo mangsamu, aku ora grantes pikirku. Hah? Kowe wong loro do so. Wah, so ki tangan karo tangan ditempleke lho. So ngono kae. Terus rangkul-rangkulan ambung-ambungan. Wong loro kaya le bagiane tumpuk undang ki atiku grantes, Tru. Lho, kuse to. Biyen jaman semono kae ngrembug apa? Alah kowe bar ketemu karo Begawan Slontrot, Solontara. Solontara. Bapakmu dek jaman kowe urung dipek karo Semar. Semar iki bapak sambungamu. Bapak ya wis ngerti ya, Pak. Iya. Kowe mbiyen jenenge jarane pecok karo Mercubuana, Mercukilan.
mercukilan. Heeh. Terus kowe digawa karo Bapak Semar wujud kaya ngono kuwi. Terus kowe gugat nang kayangan takon karo wong tuamu, kowe dituduhke karo Bathara sapa? Terus Sangase Prana. heeh, Sangase Prana. Bathara sapa kuwi? Bathara Wenang. Bathara Wenang. Apa rumangsamu aku ra iri? Apa rumangsamu aku ra meri? Aku ya meri, Tru. Aku ki ya kepengin ketemu karo bapakku, ketemen nguyuh kowe. Ketemen. Ketemu karo wong tuaku. Ngono. Aku mau bar munggah kayangan, Pak. Ngapa nang kayangan? Anu tuku dawet. Ayo mestine aku nang kayangan ki gugat ngersaning dewa takon nuduhi sapa bapakku. Terus piye le? Bathara Guru maringi dawuh. Ora, Bathara Guru ora ngerti sapa bapakku. Terus Pau nesu. lho. Nesu kowe. Nesu. Mungsuh dewa perang. Musuh dewa Bathara Indra kalah karo aku, Tru. Mosok Ora tekoken semau sore kok. Ora tekoken mau sore ngerti critane apik. Bathara Brahma ngobong aku ora mempan. wo. Tak duduhi bojoku muda. Bathara Brahma mlayu. Oh to. Terus bar kuwi aku ngadep Bathara Guru tak takoni, Bathara Guru jane tiyang sepuh kula sinten? Bathara Guru ora ngerti, aku marah. Nesu aku. Bathara Guru nibake guntur geni guntur angin. Terus Aku ora apa-apa lho, Tru. mosok guntur geni guntur angin ki pusakaning Bathara Guru kena apa-apa iso lebur kok ora apa-apa. Nyatane aku jek wutone. Iki lho, delok lho, sing ora tanpa cacat sae mete-mete. Ha terus Bathara Guru ra iso nduduhke bapak aku tibani guntur geni guntur angin ra apa-apa terus ditibani Cismanta. Cis Trisula kok Cismanta. Heeh, Cis Trisula. Tibane Cis Trisula aku ya ora apa-apa. Bathara Guru Bathara Rada keplayu saka kayangan gila karo aku, Pak. Kowe kuwi amen. bumi kuncing langit kelap-kelapaton lerkin sanging risang mawe gandrung sabaran katuluwu kirmo yak mayik saking jas balewur Bagong kowe iki piye to Lim kayangan ki nggon dewa lah kok dadi kowe ngrusak kayangan gawe geger kayangan apa ora wedi karo welaking dewa Welak piye? Welak ya ngombe. kae ngelak bocah kok kandan-kandanan ning elira jamak-jamak lah terus nek kowe tekan kene iki karepmu Ngene, Pak. Aku bareng sawetara tengok nang kayangan ki ngenam-enam pikir, ngenam-enam ati. Aku kaya dadak munggah nang kayangan ki ngopo? Wong Kagareng ki kakangku, Petruk ki kakangku, kowe bapakku sambungan. Mestine sing ngerti lairku ra ya mung kakang-kakangku karo bapakku to. Tekaku ana ning papan kene takon karo Gareng. Aku ki sapa reng jane? Asline anake sapa, bapakku sapa? waduh Gong ya sing gedhe pangapuramu Nek kuwi aku ora ngerti, tak gawe papat matamu reng. loro wis kira warta gawe papat ki piye men kaya medi-medi napa piye njur sak penake dhewe ora anggepe ora Petro ngerti ora, Tru? ora e Gong Waduh. Aku kon sapa? Takon sapa, Tru? Ayo. Mir. Bapakku sapa, Mir? Kowe tak kandhani mesti ora percaya. Biyen jaman londo biyen. Biyen ana londo lanang. Perang ning alas. Neng kono ketemu kere wedok. Londo perang ora tau ketemu karo bojone, bareng ketemu kere, dipek bojo. Terus meteng lahir kowe kuwi. Tenane, Mir. Ceritane ngono.
Dadi kowe iki jane pancen bapakmu wis ora ana mergo bapakmu wis mati di bedil pejuang. Semar iki gawe-gawe gitu. Mbokmu mati kunduran. Nglairke kowe terus mati. Berarti aku turunane Ropa. Waduh. Guayane kok rambutku ireng. Aku ya ora ngerti. Piye to, Pak? Kok kowe ora ngerti karo bapakku iki piye wong kowe iki wong tuaku sambungan kok. Kowe ya ora ngerti ora? Ora ngerti, Gong, sing gedhe pangapuranmu. Kowe ora ngerti tenan to? Ora ngerti. Aku kok iso ketemu karo bapakmu jaman semono. Lah aku ngatas karo dewa kok. Aku ngatas karo dewa ya ora diduduhi kok. Nek ngono ora adil donya iki ora adil, Pak. Aku mah nek meng kaya ngene iki aku trimo ngamuk nek kene nek do ora ngerti. Kok Petro mlayu kowe. Ayo ora kaya ora usah diurusi. Semar ya gila karo aku apa mergo weruh mataku abang kowe. Terane ngombe anggur kok ya aku Semar. Soale aku nek mabuki ngawur. Nek monggo aku waras. Tenan aku nek muni nganggur. Ambarado mlayu miturut mlayune ora pangling kan. Neng negara Ngamarta sisan gawe pokoke nek urung nganti ana entuk keterangan sing gemandul sing gemathok ada burung kendho nggonku bakal ngerti karo kahanan pisanane. Sampeyan iki dadak mlayu ki piye to, Pak? Bagong mripate wis sabak. Nadyan gunemane rada semu gojek. Aku apal karo Bagong nek mripate kaya ngono kae iki ora iso dindakake. Lah terus piye? Mlayu ning Ngamarta Petro.
palugon laguning lekas kita linuting kidung Koko Prabu Ndorowati sawetawis rawuh katuran Karaharjan tedhak paduka inggih Yai tansah pinanganing kawidadan niring sambikala Kresna kaganggu aku ngaturake basa aku katura Dimas Werkudara kadangipun Kakang ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya Arjuna ndak tampa Yai kula wonten timbalaning ngadhawuh semu kagiat araos sing manah dene sawaninipun Ngraka Ndrawati wonten negari Ngamarta benten kelawan saban-saban liripun kados pundi wiwit ing Ngraka Prateng ampel wates negari Ngamarta nadyan nembe ngawontenaken pasewakan ewadene sarating negari katon surem tejanipun boten wonten menika menapa ingkang kapenggalih saha menapa ingkang jalari kawontenanipun kados mekaten Yai Samyaji Koko Prabu ngemuti dhateng lampahan ingkang sampun kelampah mboten kanthi kanyono-nyono bilih ingkang rayi wekdal ingkang sampun kepengker nyumpena wonten ing ngababar kawursita madyaning pasumpenan mboten kanthi kanyono-nyono negari Ngamarta keblabaking banjir ageng satemah mlebet wonten ing Datulaya poyang payingan sangya para abdi dalem ing Ngamarta miwah kagiat raos sing manahipun ingkang rayi
ngawuning ngagenging toya ingkang nedheng bena tumuli ingkang rayi medal alun-alun pepengkeran pados margining kawilujengan Koko Prabu lampaning kados mekaten menika werdinipun menapa mugi kepareng hamba barana dhateng ingkang rayi ngamarta jagat wayasaning Bathara Wayaptara jagat Yayi impan menika piranganipun wonten 3 Titiyani Gandayani lan Puspa Tajem inggih mekaten mongko impen ingkang ambabar dados kasunyatan menika wancinipun Gagat Arahina tegesipun menika manjing wonten ing Puspa Tajem utawi Kadara Dasih inggih mekaten Koko Prabu lajeng wancinipun nalika ingkang rayi guragapan saking Nindra wancinipun sampun gagat bangun Rahina Sang Hyang Surya sampun tunggang gunung ing Brangwetan Koko Prabu menapa impen menika badhe ambabar dados kasunyatan niat langening kalanggiwan agar andan moncar tinon ler kekonang surem sorot edan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga dereng ngantos paripurna katrenjo rawuh Iwang Pikulun manik wah Iwang Pikulun Narada akarya kaget sangya para Pandhawa Kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ringkanikara saketer kene donganing kong lir wuwu sing pini panca wangadi pukulen damel kaget rawuh paduka nyang Madyapada iya Punta ulun payah ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ulun tamah karya bombong tias ulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kresna ulun tampa Ndrat guru kakekku aku ngaturake sembah iya Werkudara ulun tampa Iwang Pikulun Narada kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Puntadewa ulun tampa Pukulun Narada kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kresna ulun tampa Ndrodo kakekku ya Werkudara Pukulun Iwang Jagatnata Iwang Pikulun Narada kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Janaka ulun tampa Janaka ulun tampa wonten menapa Pukulun dene kesesa tindak paduka semu wonten wigatos rawuh wonten negari Ngamarta Darma Kusuma prapta lunane negara Ngamarta sayekti nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng wektu dina iki kayiwangan geger dipun sababaken menapa Pukulun ora ana kejaba mung muganing panakawan kita ya kuwi Bagong ing nalika semana mungganing kayiwangan ngupaya kelawan Sudarmane monggo ulun wis paring keterangan ingkang gumathok kelawan Bagong munggo asal mula bukaning si Bagong ewadene ora narimakake wekasan ngamuk ana ing kayiwangan ya mung gumun penggalih ulun teka Bagong duweni kedigdayan ingkang linuwih ketitik ulun tamani guntur geni guntur angin Mboyatumama ulun tamani Cisdar Trisula uga Mboyatumama malah ulun keplayu saka kayiwangan
Tuntadewa Werkudara Kresna padhangna Suralaya elingna emurna si Bagong aja nganti hambrung ing datan pepitung Arjuna wonten paring adhawuh panakawanmu ki piye Sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira Kakang Semar kula lah kok dadi kowe ora elek-elek karo anakmu pokal gawene Bagong mengkono mau sayekti ora bakal gawe wiranging Panakawan dhewe nanging uga nyempyuk marang asmaning para punden Pandhawa ngono kok dadi bendaraning para Punakawan lah kok dadi kowe ora ngelingake marang si Bagong ing nganti wani kumolancang. Kakang Semar. Destun temen ing atase Kyai Semar kuwi tinuwakake ana negara Ngamarta. Nanging sabab apa dene ora elek-elek karo si Bagong. Ya bener Bagong kuwi wong kang wis tuwa, nanging Kakang Semar minangka dadi wong tuane. Nganti Bagong wani gawe wiranging para Pandhawa Iwang Pikulun Jagatnata lan Iwang Pikulun Narada rawuh ana ing negara Ngamarta ngendikake ento Bagong gawe geger kayiwangan apa wis memper ing atase titah swantah wani gawe rame ana ing kayiwangan mangke riyen ampun dukani kula sik kula tak omong kula tak matur kula niki mlayu-mlayu nganti kringete kaya ngeten iki ya merga saka pokal gawene anak kula. Mboten melu kewajiban minangka dadi abdi nglakoni tetembangan suka-suka parisuka. Lah kok dadi malah Bagong niku tekan Karang Kadempel. Ngunek-unekke kura, ngunek-unekke kakang-kakangne. Takon karo wong tuane mongko pun kula glentrehke ya mesa ora percaya. Malah kula mangsa barang-darane ajeng midana dhateng Bagong pun nek mboten di ngotenke bocah niku mboten kapok. Laruta saking Gudha Sang Kurukula yen namutusa Sang Sri Bagong nggih tak takoni kowe bloko karo Janaka mesti kemawon kula mboten tau matur Dara kali Ndara Janaka kowe mentas saka ngendi Kayangan bloko kowe nggih Iwang Pikulun Bathara Guru Keplayu saka Kayiwangan Iwang Pikulun Rada nderekake tindak Iwang Pikulun Bathara Guru Kayangan ana apa enten pengamuking Raja Ditya Ratu Buta saking negari Parangkusuma jejuluke sapa Prabu Bagong Yaksa ora cengengesan aku bendaramu lha kok dadi kowe tak takoni cengengesan apa rumangsamu aku ngejak gojek karo dapurmu Bagong non tingkah polamu sing kaya ngono mau mirang-mirangke Janaka mirang-mirangke Koko Prabu Darma Kusuma gawe wirang Kakang Mas Werkudara kowe kena delekke apa ora kula pulun mendha nek pun wonten sing paring keterangan bab
napa sing kula goleki? Kula kepengin weruh Sudarma kula, bapak kula. Iwang Pikulun Bathara Guru wis paring keterangan. Teko kowe isih ngeyel. Banjur karepmu apa? Kula mboten gadahi karep napa-napa. Kula mung kepengin weruh wong tuwa kula. Bago, Nun, yen kepengin weruh wong tuamu, takon Janaka. sampean prisa? Wong tuamu wis seneng epek-epeke Janaka mung kari nonton. Wah, mbok mau rasa dadak tekan kayangan. Kula tak nyuwun prisa men lega ati kula nggih, Den. Iya, nyok tampanono. Wah! Raja Dedya sampeyan. Kowe Janaka arep langing jagat lancuring bawana cokot kowe. Ben pokoke aku nek ora ngene iki ora kelakon penjang aku. Wah cokot mbuh tatu mbuh ora sing penting tak geget. Aku pokoke niate anggere geget aku niat. Mbuh tatu mbuh ora. Nek urung jerit urung arep tak sulke. Yo, amuk legane ati iki. Aku Non, kowe dadi abdi seprono sprene demenake ora kaya sak gedhagan iki. Lah kok dadi wangkal kowe. perkara wangkal ning mergo kula duwe gegayuhan, Gus. Nek kula ora duwe gegayuhan ora bakal kula wangkal. Bathara Guru kan maring keterangan kali kula. Ora menehi keterangan sing gumathok. Tekan lak-lakane naga. Kendhita Ayat Mimang kadang dewa. Kula mboten ajeng mundur. Wah, Wangkal wae. edan. Koko Rabu piye? Mboten mokal. Iwang Pikulun Bathara Guru paring dawuh mekaten. Lah sebabe Bagong kula tibani. Tangan kula mboten dipun raosaken. Tak dupak ora apa-apa. lho lah kok elok temen. Lah kok dadi ditamani Janaka didupak Werkudara ora apa-apa. Bagong kok ampuh men. Nggih, nyatanipun mekaten. Wis kono do mundur. Tak sawange kaya ngapa wujude Bagong. Lah kok kedapi-dapi temen kaya ora sebaine. Lho kok sik. Durung perang kok wis getak. Saking glelengku kowe. Aha. Amo Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Oh, sapa iki? Lho dadak takon wong Kresna ngono. Oh iya, Dik. Ana napa, Den? Aku mung butuh ngendhake kamurkanmu. Kula mboten ajeng pripun-pripun nek pun wonten sing paring keterangan dhateng kula. Kula nek mboten ngenten iki mboten kelakon penjangka kula. Gong. Eling to, Le. Iki nang negara Ngamarta kok gawe geger negara Ngamarta karepmu piye to? Terus rene gejlek cengelmu. Mundur kere. Kere ya kere kok. Ha iya. Ayo. Gayane koyo ngunekke wong sak penake dhewe ora. Mangsane ajen apa sampean? Oh lah dalah.
Oh lah. Kowe iki ngopo melu guyu? Ya main gayeng. Ora ana sing guyu kok ya sepi. Mati dening aku kowe. Kowe ya heeh. Lho, ngopo? Kowe ya mati dening aku. Wani rong tandha sing tak wedeni apamu? Kelakon penjangkaku, aku wis weruh sapa sejatine kowe. Terus arep ngopo kowe? Oh, ditenono, entenono kene. Laruta saking godha sang kura-kura yen namutusa sang Sri Koko Prabu kula kadhawuhan menapa dene paduka Koko Prabu lenggah wonten ing ngandhap kula ugi dipun lenggahaken wonten ing ngandhap Yayi sampun nganti ngginakaken peningal lair nanging peningal batos menika Bagong blegeripun mancen Bagong namung monggo to kula aturi mas paosaken ing lenggah wonten ing singasana pelengganipun Bagong menika sinten aduh pukulun sang asih prana mboten nama mokal menawi Bagong kados mekaten kawontranipun jebul paduka ingkang ngembani dhateng Bagong sembah bekti kula kunjuk pukulun sang Hyang Wenang sapa cah cilik ngenyak-nyak sirah iki? Ha ngandel ora. Mulane kok ampuh Petruk nggih ayo. Sapa Petruk iki? Ya kuwi sang Hyang Wenang. Nganggo jarik kotak-kotak. Ah iya ben. Kudune rak iki nganggo seragam SD ya. Wong edan karo sapa-sapa kok dijak sembrono. Pukulun bekti kula kunju. Iya. Darma Kusuma Ulun Tampa. Pukulun bekti kula kunju. Iya. Kresna Ulun Tampa. Lajeng laman menika kados pundi Pukulun? Bagong. Nun. Ulun ingkang bakal sak jarwa kelawan jeneng kita. Nggih, kula mung butuh ngertos mawon kok Pukulun. Nalika Siesmaya tinanting dening Sang Hyang Tunggal apa kepengin urip ing kayiwangan lan apa kepengin mapan ana ing jagat Siesmaya kepengin netepi minangka darmaning pamong kanthi wujud Semar Badranaya nggih jaman semono pancen durung ana titah ingkang mapan ana ing jagat mula Semar banjur diudhunake ana ing donya isih jamaning para jin. Oh, terus Semar mangsa ki jenan ora duwe kanca, ora duwe ruang, tumuli munggah ning kayiwangan nembung lawan Manikmaya. Manikmaya Mahasingasamun ngrawuhake kaliyan panjenengan ulun. Tumuli ulun ingkang nyipta, tumuli ulun ingkang paring dawuh, Semar, kita aja kuwatir sabab ing sakungkur kita wis ana kanca ruang kita. Saka ayang-ayanganing Semar mandi cipta ulun wenteh wujuding Bagong. Oh, padha karo Bathara Guru mau. Ha iya, ning apa arep bubar jam 10? Ha iya ya, Gong. Kuwi mungguh kang dadi sejarah kita, dadi antaraning Nala Gareng Petruk Bagong kuwi temene ingkang luwih tuwa Bagong. Dek. Dek Truk. Gleleng kae bareng. Nek nyileh ditene, wah ora tenan to. Bareng menang tuwa terus njaluk apalane. Terus mengutang ora. Dek Gareng nek di arep tak ketraki.
Aja Gong ora. Ngono Bagong mungguh. Asal mula bukanira. Dadi kita kuwi mboyapi nutrakake dening sapa-sapa nanging sarana cipta. Kita besok bakal manunggal sajuga maneh kelawan Semar ya Sangismaya Panakawan Bagong. Kita wis ngerti lan wis trima. Sampun pukulun matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih pukulun. Ulun kundur makayangan. Aku wis ora gleleng wani ngetrak. Cedhis kowe ya. Curut. Dewa-dewa nganti mudhun ning jaket merga pokal gawene Bagong. Wah, trondol. Monggo, Di. Bagong kepiye? Nggih pukulun jumbuh kan pangendika panjenengan. Kita mbuya percaya karo panjenengan ulun. Mboten perkawis mboten pitados pukulun ning mung kepengin ngerti sak nyatane kalih piyayi sing pancen tenan-tenan nalika semanten meruhi kalih napa dumadosipun Bagong. Ulun ya prisa. Nanging panjenengan pukulun ning mboten nyipta, sing nyipta Sang Hyang Werna. Ya Bagong. Kayangan bubrah. Mboten bubrah pukulun sampun kula kirim rawan supados ngatasi